Mirulajeng kawan tenan boten sekito jagate ora penak dinggoni langite wis ora penak disawang. Ora mergo langite wis owah sangko angger-anggere ora berarti jagate wis owah sangko angger-anggere. Mung menungsane sing wis owah sangko keblati. Nek umpama jagat niki wis sepi ora ana wong donga, wis sepi ora ana wong munajat, wis sepi ora ana wong deres Quran, wis sepi ora ana wong jamaah, wis sepi ora ana wong ibadah, terus pripun? Nek ibarate pasar mono nek wis ora ana wong teko, wis ora ana wong sing kira-kira moro kawan tenane pasar peken iku mun sepen ya mesti digugut. Lawange ditutup, digembok. Nek nyuwun pitulung, nek pitulung niku nggih kudu disuwun. Aja njagakke pitulung mudhun. Lan Gusti Allah niku mun dawuh istainu maknane nyuwun pitulung. Iya kana abudu wa iya kana stain wulangane Gusti Allah teng surah Al-Fatihah maknane kulon jenengan kon nyuwun pitulung. Aja njagakake ora ana pengapura mudhun engko nek ana roh kula ya ana rahmat mudhun kula ya ana pitulungan mudhun nggih kudu disuwun. Mergo nyuwun niku minangka tandha keyakinane ngawaki dhewe nang Gusti Allah. Okay. Mula nenek ana ora penak urip bojo nyalahke sapa nyalah nona ngawai diri sing ora mati mung Gusti Allah ya hayyu ya qayyum. Lha boten enten sing saged ngentaske masalah kejati namung Gusti Allah. Gusti Allah sing boten pecah. Sujud tunduk patuh manut derek pasrah nang Gusti Allah niku nggih mung awake ning atine mawon mboten ate pasrah kali Gusti Allah. Niki kawon tenan sing wonten jaman sakniki gelem ora gelem, seneng ora seneng, aku ora ngaku niki potongan jaman sakniki kaya ngeten iki. Sing slamet niku mung wong sing ngandel karo Gusti Allah, sing mantep karo Gusti Allah, sing gelem pasrah dateng Gusti Allah. Mila Gusti Allah dawuh, wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh. Sing sapa wonge pasrah ngandel maring Gusti Allah, Gusti Allah bakal nyekap istuyo kebetahan kula panjenengan Allahumma. Dene umpamane awake dhewe donga ya rumangsane wis donga ning kok ya mono ngantuk ya ngene rumangsa durung ana tanjane durung ana kasile niku berarti salah atine nalikane donga. Payunge kula jenengan urip ning donya selawat sing kathah. Mergo kali niki insyaallah selamat wilujeng Allahumma. Gusti Allah berkawuh ora nurunake adab selagi awakmu isik ning kono ning tengah umat. Wama kunna mu'adzibahum wa anta fihim. Nandake nek Kanjeng Nabi niki dadi payunge umat. Cara kepingin uripe padhang. Niku mung setunggil lampune, mung siji sinare, mung siji tercolok iki namung Kanjeng Nabi. Mila wong urip ing Kanjeng Nabi artine niku ora kudu bareng. Uger sing penting ning ati niku ono Kanjeng Nabi. Niku uripe mesti anteng kok. Ikhtiar niku lak padha karo wong perang. Didhawuhi Gusti Allah kon perang-perang. Tapi pasraing kasil niku namung Allah sing jamin. Niki namine ikhtiar. Nek awake dhewe niku ikhtiare mboten kok ikhtiar.
Boten kok nyeranani jenengane urip ning donya kepengin duwe kudu golek, kepengin wareg kudu mangan, kepengin sugih kudu makarya mboten. Anjen pun boten ngandel kali pengiran. Ngandele mung maring awake dhewe. Alhamdulillah. Dinten kula panjenengan sedaya ngantos dumugi wekdal menika pinaringan sehat wa afiat. Mugi paringono panjang umur. Sregep anggone tandang ibadah. Yangke lumpuk-lumpuk sangu bidal dateng akhirah Allahumma amin. Ngalam jagat langit di bumi ini pun ketinggal kata gini pun ewah saking adat lan kebiasaan pun ini bahasa ini pun yang saniki langit bumi ini wis ora mah karo awak dhewe. Senajan pun gagas sing boten ramah niku malah kula jenengan. Sing ora ramah karo langit, ora ramah karo bumi, justru malah menungsane. Malih sing boten niku pun boten malih gadah raos yakin anggenipun ngawula dhateng Gusti Allah. Mila lajeng ngawontenan boten patut-patut kados ngaten menika. Kula panjenengan sedaya rasane niku nggih mbun donga rasane mawon.
rasane nggih mbun ngawulung ibadah. Rasane nggih mbun deres kajeng Nabi. Namung menipun gagas lebet niku kata lepat anggenipun serasa niku wae. Sing rasane rumangsa wis ibadah ternyata nggih dereng. Sing rumangsane seneng mbek pangeran nggih dereng. Sing rumangsane ngawula nggih dereng. Dereng genep sedaya. Menawi pun petani saking setunggil lampah kula panjenengan amben dinten milai tani tilem ngantos tilem malih. Niku ternyata mboten ngawula ning Gusti Allah. Mau malah ngawula ning awake dhewe tegese nuruti maring senenge dhewe. Ora golek senenge Gusti Allah. Mau malah ngawula ning awake dhewe tegese nuruti maring senenge dhewe. Ora golek senenge Gusti Allah. Ora nuruti maring kersane Allah ning kepengin nuruti awake dhewe nganti sampun kula matur malah kat sering Gusti Allah diperintah kon manut maring awake dhewe. Kaya ngenten niki kelepatan sing kadang kabisipun mboten pun raos nek niki lepat akhiripun mboten nate nyuwun pangapunten. Wong sing wis gabul dosa wis gebal keluputan ning kemaki ora tau nyuwun ngapura nang Gusti Allah. Mila lajeng kawawonan mboten sekita jagate ora penak digoni larite wis ora penak disawang ora mergo langit wis owah songko angger-angger ora berarti jagat wis owah songko angger-angger mung menungsane sing wis owah songko kiblat. Awake kiblat nang Gusti Allah nang Ka'bah ning atine mbuh ning ndi pikirane kiblat. Niki kawontenan sing wonten jaman sakniki gelem ora gelem, seneng ora seneng, aku ora ngaku niki potongan jaman sakniki kaya ngene iki. Mulane nek ana ora penak urip bojo nyalahke sapa? Nyalah nota jawati. Ora rawuh jamaah ingkang kula mulyakaken. Namung sepinten alhamdulillah. Dan kula panjenengan isih sakaku derek majelis donga saran-saran kados dalu iki muga-muga boten ketok sepinten pinten wonten lah wonten manpangatipun Allahumma amin. Nek upama jagat niki wis sepi ora ana wong donga, wis sepi ora ana wong munajat, wis sepi ora ana wong deres Quran, wis sepi ora ana wong jamaah, wis sepi ora ana wong ibadah, terus pripun? Nek ibarate pasar mono nek wis ora ana wong teko, wis ora ana wong sing kira-kira mara kawontenane pasar peken niku mun sepen ya mesti dikugut. Lawange ditutup digembok. Mila kula njenengan taksih wonten kesempatan wekdal damel ndonga. Kunjine wong urip bener kudu ndonga. Mergo ndonga iki kadek dorne nek iki mongso-mongso duwe pengiran. Dan wis ora mongso-mongso duwe pengiran. Wong sing kuwas nang Gusti Allah. Ya mesti rak rasa ndi. Gunung ekstra nang
Aja njagakke pitulung mudhun. Tong Gusti Allah niku mun dawuh. Istainu maknane nyuwun pitulung. Iya kana butuh wa iya kana stain wulangane Gusti Allah teng surah Al-Fatihah maknane kula jenengan kon nyuwun pitulung. Aja njagakke Gora ana pengapura mudhun gona ana roh kula ya ana rahmat mudhun kula ya ana pitulungan mudhun iki kudu disuwun mergo nyuwun niku minangka tandha keyakinan ing awake dhewe nang Gusti Allah. Sing slamet niku mung wong sing ngandel karo Gusti Allah, sing mantep karo Gusti Allah, sing gelem pasrah dateng Gusti Allah. Mila Gusti Allah dawuh, wa may yatawakkal 'alallah fahuwa hasbuh. Sing sapa wonge pasrah ngandel maring Gusti Allah, Gusti Allah bakal nyekapi sedaya kebetahan kula panjenengan. Allahumma Diri umpamanya awak dewi dungo yur masalah yang sedungo niku yang monotok yang ini rumoto dungo tanjani dungo kasile niku berarti salah hati nih nanti kali dungo dungane ora bener sikape ora bener akhir iki kalane terni mila monggo kulon jenengan pendak malam Jumat kados ngaten menika nek ora iso ndonga dhewe ning omah ya ngumpul bareng kaya ngene namung nggih nderek aturane negara kon ndonga masker kon maskeran maksude karo jarake pinarak niku rada adoh titik ben ora nek ana apa-apa timbalan atau orang timbali kancang nih, nih. Niku yo dituruti yo jomber kudul. Kau ndak disalahke kake. Berke zaman saat niki niku pun kau yo ngeten niki situasi nih wong bingung kudupi. Lah yo nanti sepatu wong loro yo mertombo. Jarene pirang-pirang sing awet tombo kok yo malah podo loro. Jarene wong sing balibasan cekik-cekik ben ora mati. Nekane diusadani sing paling usada malah do mati. Sing ora mati mung Gusti Allah. Ya Hayyu ya Qayyum. Mila mboten enten sing saged ngentaske masalah kejawi namung Gusti Allah. Gusti Allah sing mboten pecah. Gusti Allah mboten sedo. Gusti Allah mboten mati. Mila wonten kalon tenanikan bon pok loyo ngeten iki. Ora mungsa negara perkara iki ning negara ndi-ndi. Ora mung wong bodho ning wong pinter uga melu bingung. Ora kaluwan ngantek tukaran karo kancane dhewe. Niki mugo iso ngono. Dunia kita gawe sepi. Ojo nawa mlaku, ojo nawa ngubah, ojo nawa jejeran, ojo nawa yobi. Yobi kira-kira dunia ini digawe
dino sing mati kira seminggu poro minggu tang bos pinten nama nama dhewe urun melu dadi seranan ning tentrem jagat Allahumma amin. Para rawuh jamaah sedaya ingkang kula hormati, kawon tenan sakniki mboten mung perkara tinggil sing dadekke sesek ning dodo, ora mung perkara lara, ora mung perkara penyakit. Masalah ditambah kata sing wong kebak utang, sing wong rumangsa ora aman. Zaman sakniki niku lak perkara sepele dadi gawe kriwian, dadi gerodokan. Niki zaman sakniki perkara duit 100 rupiah kadang mateni kancane. Perkara salah ngomong gigir karo bojone. Perkara ngandani kira ora pati kepenak diwaleni karo anake. Itu nih. Perkara kadang ora ono iso gigir karo bojone karo sedulure. Tetes ning dunya niki ora mung gigir karo wong mbek wong wong tiang kata, kalau tiang kata buat tenggriyon itu ngeras nempun pengap, ras nempun benten, bentering hati, bentering pikiran, dereng urusan sing lintu-lintu niki pun Masya Allah pun niki semantan kok yulit dorai ling karo sing gawe iku kok yurai lik dusani ya ono ngetik nyati sing dona sehat paling ceramah gimungi sani ceramah sing dona terus Quran moco Quran isani yomung moco Quran sing dona sembahyang bengi bo sembahyang awan bo sembahyang opo isane nggih mung lahire mawon ketok sembahyang ning atine babar pisan ora tau gemantung nang pengiran. Nek pemalaikat dos ngamal ibadah salat niku nek dipetani king setunggal niku kathah sanget madhet fadilah madhet hikmah. Keteng sholat niku donga nggih wonten, selawat nggih wonten, taat ning pangeran ngetokke rasa seneng sujud nggih wonten. Kula kanggone kula jenengan ngene kula jenengan sing ora iso donga werna-werna, sing bingung kudu ngopo, pun salat mawon sing kata Kanjeng Nabi mboten nate pedhot selat dalu. Kula wayah bengi kata tiyang sing sami mboten bangun wengine, mboten ngeramekke wengine awake dhewe, ngeramekke wengi kanthi matur ning Gusti Allah, donga dhateng Gusti
Gusti Allah, sujud nang Gusti Allah, deres dawuh Gusti Allah, insya Allah berkah pun dawahkan rahmat saya Gusti Allah, Allahumma. Gaum piye wong sembayange mawon ki ora iso ndadekake labet ning lakune. Allahu Akbar, maknane ngakoni Gusti Allah semua aku. Tantep. Ning atine iki mboten enten los pripun-pripun. Nalikane ruku guru ngegongkeng ngurmati nang Gusti Allah niku nggih mung awake sing berkungkung. Hati ini buatan sakit ngerasa ling luhur kinan pengiran sujud tunduk patuh manut derek pasrah nang Gusti Allah niku ilmu ngawah ini hati ini mawon buatan hati pasrah kali Gusti Allah isi ngendel ke pikiran isi ngendel ke egois dengan alasan oh ini ikhtiar. Biar nikulak kudu karo wong perang tidak wikus jalokon perang-perang tapi pasrahin kasil niku namung Allah sing jamin niki namini ikhtiar. Nek awake dhewe niku ikhtiare mboten kok ikhtiar mboten kok nyeranani jenengane urip ning donya kepengin duwe kudu golek kepengin warak kudu mangan kepengin sugih kudu makarya mbon enjen pun mboten ngandel kali pengiran ngandele mung maring awake dhewe nek rumangsane iso ngujurke ngalor dalan sing mujur ngidul rumangsane iso ngujurke ngetan dalan sing mujur ngulon sing mujur ngulon paribasane kaya ngeten iki laku ning awake dhewe kaya rumangsane iso ngilani jagat iso depani gunung niki pikirane awake dhewe apa kira wong menang niku mergo senjata mboten mungkin wonten sing duwe pikiran kali senjata sing lampu sing niku mboten menang niku paringi Gusti Allah. Lu senjata kali lem sayo niku nek sing gunake niku mboten saged malah bedil awake dhewe kok. Lila para rawuh sampeyan ingkang kula tresnani monggo digugah atine dewi-dewi ngandelo nang Gusti Allah. Insya Allah sedaya badhe sae. Allahumma hasbunallahu wa ni'mal wakil. Pamer, honor, orang
sing ora duwe nek delok pengen apa ora. Mangan iki mangan kairan mikir sing wis wong telung dina rumangan. Munadai wae-wae wong pinggir dalan kathah temen sakniki. Wong sing sugih ning kutha gedhe ngriku. Ya tok magro-magro gedhonge. Kinjro-kinjro motori Dublinga-blinga moblok-moblok rupanya. Apa kira rata mula di pinggir jalan, di lorong-lorong, pinggir ketak irang-irang wongsi lamprahan orang tuyoko. Apa jenengani koyang ini, jenengani udah berberayan. Apa raro mongso nek wong koyang mono iku bian yuk sokong karo wong-wong sing ora duwe. Ila ora rawu. Nek umpama kira-kira kanggo nglelemke ati. Sementara iki ora sah delok TV. Sing tengeri kok niku isine wong gegeran padu. Isine tengeri kok niku wong kita ngitok keseneng kabeh ora mikir wong sing lara ning rumah sakit nggih gereng-gereng ning riko niki sine wong pamer dunya sing wis tuku motor tuku maneh ora mung ora malah golek wong sing kudu dingoni ngentek kewan sing ra penting dingoni ragate yo mayu toyu toyu ini kubikan terhadap bangsa ini menenek kepingin jaga ditutup bina ragikir tipi rasa disetak boleh kira di ruangan yang ada rumah kira semeter persegi di pendem beres. Paten niku ternyata manfaatnya niku nggih gedhe mawon. Mboten kathah. Pun naminipun tontonan teng televisi niku nek umpamane jenengan gagas antaraning manfaat karo mandorote ning perasaan niku kira-kira gedhe ndi niku iso diitung. Wis ngentekke wektu sing mestine wiridan maca Quran sing ibadah jamaah nganti akhire yo lali kabeh. Mila para jamaah sedaya kang kula hormati. Mugi-mugi kawontenan ingkang sak menika saged dados pengimut-imut iso nggu gugah ning ati. Ternyata urip ora iso kaya karepe dhewe. Urip niki manut karo kersaning Gusti Allah. Para rawuh jamaah sedaya ingkang kula mulyakaken, alhamdulillah syukur sing kathah mboten kitung sepinten kula jenengan ora ketang sak pira nggih tesih purun selawat niki bejo kembayangan mergo isih duwe panutan mergo isih rambatan Kanjeng Nabi anggone nyuwun kawelasan dhateng Gusti Allah atus misalipun ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma mada ya wasi'al karam. Iki maknane napa? Rambatan ning rasa teng Kanjeng Nabi merambat nyuwun dhateng Gusti Allah mugi Gusti Allah kesoparing kawelasan. Jadi ini pun betul kaya ngitung gitu.
ya saiki ngene wae. Paling boten niki sekedar dos payung kangge kula jenengan. Eko umpamane udan wis ora iso ditolak panjen wangi yae udan ning isih duwe payung. Nek umpama teleso yo isih akeh sing garing. Allahumma amin. Kula payung kula jenengan urip ning donya selawat sing kathah. Mergo kali niki insyaallah selamat wilujeng. Allahumma amin. Niki payung kula jenengan teng donya niku Kanjeng Nabi. Gusti Allah pun dawuh ingsun ora nurunake adab selagi awakmu isik ning kono ning tengah umat. Wa ma kunna mu'adzibahum wa anta fihim. Nandake nek Kanjeng Nabi niki dadi payunge umat. Niki Gusti Allah sekitaku. Bila mugi-mugi kali selamat niki kulon jenengan koyo ditenggani kali Kanjeng Nabi. Wong niku nek selawat niku ndongake Kanjeng Nabi niku gadah ras Kanjeng Nabi niku wonten tengah jenengan kok. Mila wong sholat niku sholawati kan nganggu alaika betul alaiki. At-tahiyyatul mubarakatuh sholawatu tayyibatu lillah. Assalamu alaika ayuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Tetes katus matur dateng Kanjeng Nabi mugi kawilujengan kunjuk katur wonten ngersa penjenengan Kanjeng Rasul. Niku lak penjenengan niku artine ana ning ngarepe. Nah, nek ati niku wis iso nekake Kanjeng Nabi kados ngeten iki, insyaallah dadi payung. Ora kita ngisane mung mayungi awake dhewe. Ora kita ngisane mung mayungi wong sak keluarga dhewe. Allahumma amin. Mila para rawuh sama astunya. Mun aja kendhat li salawat. Ojo ngantek meneng lambene obah selawat ndongake Kanjeng Nabi. Dadi paratene iki udan iki deres, udan iki campur angin, udan iki dangu, udan iki mboten mandho-mandho ora meneng-meneng ora terang-terang. Selawat ojo nganti telat. Insyaallah pilutu. Mergo niki jaminane saking Gusti Allah. Mugi-mugi mawon mboten ketemu endak malam cuma kula jenengan sareng-sareng selawat dhateng Kanjeng Nabi iso nggo mayungi awake dhewe keluargane sak kukubane. Mugi-mugi wilujeng. Allahumma Allahumma salli ala salli ala nuril anwar. Nuril anwar niku cahaya ning pira-pira cahaya. Mila kula jenengan sedaya urip ning donya niki monggo cara kepingin uripe padhang. Niku mung setunggil lampune, mung siji sinare, mung siji tecolo inggih namung Kanjeng Nabi. Mila wong urip mek Kanjeng Nabi
atine niku ora kudu bareng. Uga sing penting ning ati niku ana Kanjeng Nabi. Niku uripe mesti anteng kok. Nuril Anwar. Terus pripun? Wa sirril asrar. Kanjeng Nabi niku monggo cara dibaratno ngono. Nun sewu niki makna sing kira-kira gampang dipahami mawon. Intining perkara. Mboten sing inti. Kados kados. Terus Niki ngubat gelam-gelam ngubat keruing ngeroso ngubat bingungin pikire ngubat nopo namine ambiaring roso ambiaring ati. Nek umpama nek wong niku pikirane bingung, pikirane abot, rumoso-roso ora iso diganti, ora iso diganti. Niki nek kathah selamat, insyaallah mboten kita sekidik-sekidik ngumpul malih ati ini, ngumpul malih keyakinan ini datang Gusti Allah. Allahumma amin. Ya orang jamaah, obate wong sugih iso kepenak iso. Obate wong ora duwe iso anteng iyo selawat. Wong sugih atau selawat mesti kesasar. Wong ora duwe atau selawat mesti rekoso. Mbok selawat niki obat kula jenengan urip ning alam dunya. Orang-orang jawablah hingga kulo tersenani mulo milo berdua dan mali sing kulo berjalan kita alatai yang cikna kenul dan kawan dan meniko yang terakhir duga kita jen berarti milo berucu sokor sok tresno dan kajna ini kita tirambat dari awak selamat dunia akhirat. Ya umpama ni ngubi ubat gih selamat. Umpama ni bertombo curhati selamat. Umpama ni usaha ojo nanti lari selamat. Insya Allah setelahnya saya tambah rumah. Berawo jamaah setelahnya kulo tersenani. Nek uang niku ning ati rasane panas, ning pikiran rasane bingung, niku mung kena dititeni kok. Mesti ning ati ning rano Kanjeng Nabi. Ning Kanjeng Nabi tenggeriku, insya Allah ati ni aten, pikiran ni aten, ati ni ayat. Allahumma amin. Bukan jajal mawon yang memalai puluh jenengan ini hidup orang kepenak rasanya tiga puluh selawatan. Allahumma salli ala Nuril Anwar wa sirril asrar wa Yeah.
Babil Yasar niftani ku kunci. Babil Yasar bab niku lawang Yasar niku mayat. Wong kepengin mlebu nang jroning panggonan kemayaran niku kuncine buka lawang selamat. Kuncine Kanjeng Nabi. Tapi ini kuno jenengan seneng ini kan tapi itu jadi kunci ini uang urip mayal kepena buat kena tenang buat kalian wabak dulu rokok terserah tapi kunci ini muka hati sepiro lekmadu seneng ngalukan jangan semen numpuk utang susah orang no singgu nyawa ditake bendino pemenang utang bebang begele mengkono wong teko duduk lawang laku us beriwak kabe omongane wis orang no sing ngalon teko-teko wis ngamuk-ngamuk wis telung sasi rambayar cicilan wis warna-warna mun orang ana susah sing ditambani selamat ke orang mari mboten. Dene soal pirang dino, pirang mangsa, pirang taun, ngene iki terserah bejane piyambak-piyambak. Insyaallah, Allahumma. Ben sampean kok wadul mbah apa susahe wis. Duit bucura beneran salawat pun sing kata duit anak ra beneran salawat sing kata ditonggora beneran salawat sing kata but gawira tau gena salawat sing kata insyaallah ditulung mandat Allahumma niku yo karek ngandel pora etine mamane sampeyan kok ora nganter aku wis maca selamat lambe sak tumang lho karek sak perang nenten duwer kewer-kewer nyatane ra ana papane ya ini ya nyang kentok ana niku atine turu iso ngrasake benering urip benering ngeroso benering aku mau sing dilakoni bian zaman nabi-nabi bian iku nek ono musibah nopo mawon mesti melayu nini Kanjeng Nabi ini zaman Nabi Nuh, zaman Nabi Musa, zaman Nabi Isa, Nabi Ibrahim, sinten mawon niku umat mesti melayani nang Kanjeng Nabi. Zaman Kanjeng Nabi piyambak ngingaten. Kanjeng Nabi niki mboten nenten jawab pinten-pinten. Mangsa nyuwun pangapunten mbok panjenengan nyuwun dhateng Allah paringi dijawab. Kanjeng Nabi banjir madhel kan. Lamun. Wong sak niki ora. Ora ngandel di Kanjeng Nabi masalah ini iki. Ya pun akhirnya sing loro ora mari-mari sing susah ora tau iso luar saka susah sing kere saya rekoso sing suki yo urusane tumpuk-tumpuk werna-werna mugi-mugi mawon terkait pun kula jenengan selamat niki insyaallah mugi-mugi paling orang yang tentrem nggih. Wong nek pun kaya ngeten iki sok ora gelem ngrumokke omongane wong liya, mung gugu pikirane dhewe. Wong niku saniki angel. Kon gugu mbek wong niku angel. Mbok kira umpamane ana wong ngomong sing kira dilaras wis bener teko manut ora penak. Mboten. Kudu pikirane dhewe sing dinggo. Niki ndadekke ora tentang jagat niki. Apa meneh kok wong akeh, mbek wong loro pisan niku ora tau meneng ligikiran. Mergo apa? Siji-sijine niku mboten nate. Ya wis nek ngono apik ya wis ayo. Mboten. Senajan kuwi apik tapi kudu
manut karo apik sing tak gagas dhewe. Ah ngene wong duwe kere-kere. Dingi nak sampean semreping TV. Duh kikiran perkara rembugan cipta kerja niku. Niku sing kikiran DPR lho niku. Dan DPR wae kikir kok. Meneh kula sampean. Kok wong kok saiyek saikor proyo rukun guyub niku kok mboten enten saniki niku. Saya menek dalam PPT yang dipandu karo Karni Ilyas niku. Niku pengisine wong gegeran niku. Sing kene wong pinter, kene wong pinter mboten enten pinter kok manut karo wong liyan mboten pun. Justru nek cara kula niku wong pinter niku wong sing gelem manut kok. Wong ora gelem manut mbek pendapate wong liya ora ketang dong iya bener niku jenengane mboten wong pinter. Dunia itu nyokin gule iopo. Nenek minggu lagi menang, kok artinya neng dunia orang tahu tentrem. Kono pengen menang, kini pengen menang, kini kun, ini buat tahu tentrem. Nek masing-masing tiang-tiang niku stumil-stumil pun kata raus gula ini ayam gisak ketguyup saiko projo. Cuma nek bangun rumah. Aja mengeki benaiki bangun desa, wong bangun negara mawon rampung. Nek wong niku kira-kira dhewe kaya ngeten niku aja meneh kok bangun negara, bangun rumah niku lho. Esuk dibangun sore ambruk. Mulane ora mboten sah bingung ora sah gumun nek ana wong barangkah tukar telung dina pegatan niku. Mergo wong dongolei beneri dewi dewi dongi nek kulon jenengan sedaya duwe ukuran bener kuning di niki sing penting nek bener niku wis pancen wis bener wis ora salah kenapa kudu awake niku eneng-eneng yen milo para rawuh jamaah ingkang kula tresnani. Ngeten niki lho. Suasana sing dadekake panas jagat. Langite mendung ora dadekke adem ning malah dadekke sumuk ning awak, sumuk ning rasane. Pirang-pirang fatwa, pirang-pirang pitutur, pirang-pirang mauidah digelar ning dindi ora dadekke tentrem ning ati, ning malah saya panas ning rasa. Anane wong kono wong ini niku mung pamer nang pikirane dhewe, pamer lakune dhewe. Nanti wong zikir niku yo iso pamer to. Nggih jamaah niki mung kata. Ngono dikira. Wong iki piye kan? Aku bingung kok ngrasake. Wong dikir mbek pangeran niku maknane menghadirkan Allah dalam hati ini agar kita bisa bersimpuh dalam altar perasaan itu menghadap sing kuwasa njuk anteng. Anane mung nangis berbesmili. Kilingan pirang-pirang keluputan dan dosane. Gusti Allah tak sing maha agung. Gusti Allah tak sing iso paring pangapura. Anane mung jintel. Mesti ne zikir niku sing laras. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Niku wong niku asline mboten kok. Ngeten nggih kula aturi pirsa nggih. Awak niki obahe ibadah niku asline nguntun ati. Antine niku jiwane niku ben obah. Niku mboten beda tebih, mboten benten tebih kali tiyang wong sing latihan
nopo nggih pencak nopo tenaga dalam niku. Niku wonten gerakan. Niki namung kanggo nutun ati mon perasaan niku supaya tenagane niku muncul. Dene usaha niki niku mboten kok. Dadi mung awake sing pecicilan ning atine ilang. Angge mboten enten apa-apa niku. Paribasane no amplop melendung gedhi bul angin di sini. Iki ora kena ketuku. Niki ngibate wong sak niki niku kata-kata kados ngeten. Panjenenganipun Wali Gung Binetoro Mbah Kiai ingkang nyusun Rotibul Hadad niku. Niku nek maos Yasin niku rasane mboten puas-puas, mboten nate meneng, mboten nate garing mripate. Awalam yarul insanu anna khalaqnahu min nutfah. Apa ya menungso iki karo mangsa ora ngilingi nek biyen jaman semono dek iku sapa, dek iku apa? Fa idza huwa khasimun mubin. Lah bos wis dadi menungso dikeki cangkem keki mata, keki akal duwe ati, kok pethakilan. Niki diweleh-weleh ke Gusti Allah kaya ngeten niku rasane wis rasa menyat. Ati niku mundhek kekel. Sira pun ora iso slonjor. Geger pun ora iso ndegek pun. Sirah pun mboten iso ndangak rasane. Diweleh-weleh entek mriku. Dapurmu bagus, dapurmu saiki menjen apa? أَوَلَمْ يَرَ الْإِنسَانُ أَنَّا خَلَقْنَاهُ مِنْ نُطْفَةٍ أَنَا سِنَابِ جَاجِ بُسُوِ كَتِ مَنُوْسُ قُوَى جَانِ پَتَيْتَا پَتَيْتَ قَيَا دُوَرْ دِيمُ قَيَا إِسَوْ إِسَوْ دِيمُ Niki ana niku wong sing ngetok sing jenenge ngetok ki agama niku mboten kok njur dadi wong sing lembah mana ndak asal niku kok mboten malah saya lu kemaki iki terus dia ya agama ning ndi agama niku lagi noto menungso obahe awak niki obahe pikiran obahe rasa obahe awak niki ben disawang niku apik. Binti sawang niku nyenengke. Binti sawang dirasake itu nentremke. Niku aslinya agama teng niku. Niku ana wong saiki kudu agama. Disawang nemi. Gawe perkara tok pisan. Terus biji agama niki terus bentuke cilik masak. Niku mesti salah nek masak. Pun kok coba tonge ten dibentuk kaya ngeten nek ketok bagus. Nek ora butuh ngoten lah ya bentuk ora kudu kaya ngeten sembarang. Lho. Bener lek masak. Pun tak contoh ki meneh. Saniki ki pantes banget. Halo. Salah lek masak kocok. Pun iki cek ngeten niki kula nggo pantes banget kula. Nek jan ora bagus pantes ora. Pun tadi kita bentuk apa? Lima tamu sing sereng. Aku mau nikulai tinggal niku kudu niku toh pantas nyeneng ke di sawah, nentrem ke nengati. Niku ono uang kicari nih dakwah agomo, cari nih uang mimpin agomo, cari nih mulang agomo. Niku malah jadi letak ing jagat. Jadi perkara iki
Orang kita ni setuju perabot keluar ni. Aku bingung kan. Apa yo kira-kira dipaksa menolak? Kau boleh kutuk orang ini. Luka mana? Yes ni niki. Kelam orang kelam kau yang ini. Pantas kutuk pantas. Orang pantas tak pantas ni kan? Lah piye tau? Betul sakit. Kanjeng Nabi niku nyenengke piantune disamang nyenengke bagus dirasake ngenentrengke siji wekdal tinggal wekdal niku Kanjeng Nabi niku nembe pinarak kali sahabat delalah kok ono jenazah di usung Kanjeng Nabi lek sing dawuh ngeten dong adek ngurmatin jenazah meliwat untuk sahabat sing matur wanikuti yang Yahudi kok Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi dawuh beliau nek wong Yahudi po ora wong, nek wong Yahudi po ora menungso niki le wong kok api iko yuk ngini wong ini ngergani wong ini kulak pedung karena ngergani awak edi itu asli wong ini kulak orang ngergani wong, wong ini kulak gak ngergani dia suwe eh wong ini kulak terus wong ini sing diomong ini kulak kandanya dan bukan sebetulnya sopoh buan roh jadi ini kaya yopo bajingan mesti jadi orang ini kupinter kok yang ngopo api ya kok yang ngopo rumah sana ini orang gelem ngergani orang ini ku hilang kabeh pintere ya hilang bagusnya ya hilang api orang ini ku elak apa yang ngopo ini ngergani orang ini ku alah ini ku elak hilang kabeh muncul pun kula critake wong ana wong wedok monggo cara lakune ya kebak dosa ning glenggergane asu akhire Gusti Allah paring pangapura kok niki berkahe wong ngregani wong liya apa meneh ngregani padha dene menungsane wong ngregani asu wae diunjukke derajate. Nah Imam Ghazali mung perkara nulis ono laler mencok ngergani laler nggih ngeleh mesake lho niku ya dirgani karo Gusti Allah awake dhewe meneh mbek laler wong mbek tunggale dhewe mbek bojone dhewe ngono wae wis rumangsane laler kabeh Allahumma kowe mbok aja kaya ngono anu-anu. Ha nek ra gelem ya wis. Kok sajane kok kaya ngono. Jak penak kok malah golek perkara. Niki umume wong lho nggih. Ning wong ngriko-ngriko. Nek wong ngriki ta mboten. Insyaallah sami. Mun mang titeni mawon rasane gagapi dhewe awake dhewe. Jajal awake dhewe niku sepira lingergani wong. Niku sing dados nilaine. Nilai sing paling inggil niku atine tetep jejeg nalika enten wong niku mboten sae kali awake dhewe. Nek ana wong elek awake tetep apik. Niki nomor siji niki. Su rene su. Nggih, terus budi Pak. Niku top niki. Nek umpamane diundang sing su rene, apa lenceleng ngene. Iki. Lah wis kalah nggon niki.
nenek umpamane sampean iku kok dibruki ledong omahe ya sampean iku muncul ayam iku sak niku tok ing dapur mesti ra isa lekopo urung sholawate mantep kali kanjeng. Nek wong sing cedhak nek Kanjeng Nabi, wong sing mantep nek Kanjeng Nabi mesti iso. Nek Kanjeng Nabi tau dibalangi watu, nganti getien gambaran niku. Napa Kanjeng Nabi mung donga ya Allah Gusti, nyuwun pangapunten tiang-tiang niko, tiang-tiang bodho, mboten ngertos. Sampeyan kok dibalang krikil, ora genti sampeyan balang watu gedine sanjas. Manera kaya ngono. Niki sampean kadhangkalane niku sok ning ngilur masane apik. Nek asline niku apik niku ning lakune dhewe. Terus sing iso nilai niku wong liya. Wong ora iso nyawang-awangi dhewe. Kudu wong liya. Mulane Gusti Rasul dawuh-dawuh nek ana wong mati disiksani wong 40 dhek wong apik insyaallah Gusti Allah niku mlebokke wong niku tiyang sae niku maknane napa wong 40 niku tanggane mboten kok wong teko anyar sing ra ngerti bathuk tutuk baluke nek kula niku nek cocok mboten cocok kali wong-wong itu ana jenazah salat ini masjid. Niku yo ono wong Surabaya nek wong Semarang nek wong Jakarta ngumpul dadi siji. Ono sing melu kancane, kancane mati melu takziah. Terus imam. Terus imam. Jerek sedoyo. Niki tiyang saengi, saengi, saengi. Ini cara aku. Wah, aku ngono. Wong ora kumpul. Sing nekseni sing nyatake nek mbek sae. Mbek sae niku nggih bojone, anake, tanggane, dulure, kancane sing bendina kumpul. Artine apa? Nek ana wong mati kok tanggane, kancane sak litra niku ngarani sae, sae. Mergo pancen tiyang niku mun disekseni karo wong sak anane niku. Lung teko kula nate niku didhawuhi karo mbahmu. Nggih. Kue onong mati wong orang kumpul. Aku resorono kue berono. Aku mangkat. Bon, kalau jenazah diimamin kalau Mbahdul Syukur almarhum. Mbahdul Syukur ngatur. Para sederek sedaya mayit niki wallahi saya ke aku ni buh, lah orang kenal kok. Aku muni saya tu di. Jadi rumah sana mengdelok jauh lahirnya nek ono wong kok disekseni wong 40 apik direken apik. Disekseni ni ku maknane orang dikandaki. Disekseni ni ku diperoi gendinane. Korona mesti nutul, nek bodoh mesti aku ini jenang metu. Jajal bar botok, oh gebuk alu dapurmu. Mulane ora gampang dadi wong apik. Kok Gusti Allah kok direkayasa. Kau mau
kagem ya. Cakap banyak meneng ngomong, banyak ngomong meneng. Ya wis sekarang kaya ngene iki urip ning donya mboten apa-apa. Semoga-moga entuk pangapura Allahumma. Para rawuh jamaah sedaya ingkang kula tresnani. Nuwun sewu nek umpamane kula matur donya iki rasa welas, rasa senenge mbek wong niku mbun ilang. Ibaratnya lembah teles niku iso digawe warna-warna. Sampe nek badhe jawah nika lak wonten nunduk rayap niku. Dan niku dipendhet digawe motor-motoran, digawe radio-radioan, digawe wong-wongan niku saged mergo iso ana perekate. Nek pun garing dadi awu niku ambyar. Niku manggawe apa mesti awu. Menungso ngingoten perkate rasa welas niku pun telas. Karo sapa ae niku pun ora duwe kira. Nek nganti ana wong ngamal niku mung gawe pameran tok. Niki mboten klebeti napa-napa. Akhire donya niki mesti dibentuk pripun niku angele ora karuan. Mesti heger-hegeran, sing ono karepe ngono, sing kini karepe ngene, akhire geger. Nah, jaman saat ini kini yukah tahu pelajar kok tawuran, lu pelajar lu. Mboten rombongan gendrong, mboten niku. Pelajar niku orang yang anak-anak yang terdidik. Anak-anak sing bendina ngrungokke wulangan ning guru, lu niku mawon gegeran. Terus-terus itu pun darah mudeng dan kadang-kala nenek wong tua-tua mbahono perkara apa ora rembug sing genah sing apik mung bengak-bengok oh bengok cangkem ora kira-kira ora bisa tekan mulai sepeker mus ngonek-ngonek ku wong turun dalan ku wong montor ana rene aku ndak bingung dan wong kok wis ora iso rembugan jaman saiki. Mung seru-seru nan omong, kudu manut dhe'e, mbok manut wong liya. Akhir tatanan jagat niki pun murat marit ora karuan. Mergo pancen awake dhewe menungsa niku sing ora kena ditata. Dene wong niku njur kudune kudune kaya karepe dhewe lak njur pitun. Oh nek montor niku lak kudu ana sing dadi ban, ana sing dadi jok, ana sing dadi setir, ana sing dadi kaca, ana sing dadi apa maneh. Wong sakniki mboten karepe dadi kaca kabeh. Ya ora dadi montor. Mila jenengane urip bareng niku ora kok urip wong jer-jer-jer mlaku bareng mboten. Urip bareng niku urip iso nglengkapi jenengane bangunane wong omah-omah, bangunane wong ning tengah masyarakat, bangunane wong dadi bangsane negara. Niku maknane bareng niku masing-masing duwe fungsi dhewe-dhewe, ngiseni nggone dhewe-dhewe. Sing dadi bojo lanang kudune piye? Sing dadi bojo wedok kudune piye? Sing dadi anak kudune piye? Ora kok bareng niku padha karepe mboten. Ya nglengkapi wong omah-omah niku sing kudu ning mburi, sing ning arep. Wong sakniki mboten kok. Urip bareng mboten saged. Ukurange bareng, bareng mlakune ning waqulubuhum sat. Di sawang ini kita rukun ning ati ini ngalor ngidul tak rasa-rasa kesing do rukun kok mengung jamaah kita koyanya. Alhamdulillah kon meneng-meneng alhamdulillah gue rasa ngomong si cita orang apa-apa gue bayai bubar bubar penak alhamdulillah nek umpamane kaya ngeten iki lak penak kula sing bagian ngomong jenengan sing mirengke penak to art
hati ini nenggon-nenggon kelengkapan ini bangunan dewi-dewi. Ya Allah, mugi nyuwun pangapunten Gusti sedaya jamaah paringono dados tiyang ingkang sae. Kadangkala niku kula njenengan sedaya niku njaluk dadi wong apik niku ora genah apik iki piye. Nek umpamane tatanan ning donya niku padha niku akhire ora dadi donya. Pun omah niku artine komponen mboten sami, enek gedeng, enek usuk, enek reng, enek pager papan. Nek sak niku kok antem usuk kabeh niku mboten omah niku dinane wong dodol usuk mun ana gendeng sak ambur-amburane latar ditumpuk niku omah mboten niku namine wong dodol gendeng sing jenengane omah-omah genah niku dadi bangunan niku kudu perno perno ya ana sing ora duwe ya ana sing sugih ana sing dadi pejabat ya ana sing rakyat niku. Wong sak negara ke pejabat kabeh. Rakyat yo pejabat yo. Dadi mbamane ana polisi ana maling niku pas. Maling kabeh ora apik, polisi kabeh ora apik, muliseni opo? Wong sak ana kok kiai kabeh mesti tukaran. Ngeri ono santri, ono kiai, ono dipenak di kutukkan. Alhamdulillah. Ulau kesadaran kaya ngeten ini sing perlu dibangun ning ati. Insyaallah saya. Mugi matur kula kala wau. Wis nek uparibasan ning donya iki wis ora kena ditata. Ning gresing penting awake dhewe sing kena duwe nggon sing gumiyo. Kaya dene pati bari-bari basane banjir bandang sing nglarep kaya ngono aja meneh kok ana kirek ora kiru to wong sing jenenge kayu jati sing medelin sak meter karo montor karo nek pun situasi kaya ngeten iki pun uga sing penting apa dhewe isih ana nggon sing kena nggo depis sing kena nggo nyiup apa rumah depis ning di nyiup ning di depis dengan sani kanjeng. Ya akraman al-kharuki mali man anudhu bi siwaka inda ululil hati silama. Ini gimana nih ya kanjeng Nabi dengan yang peningkan paling sani mali man anudhu bi pun buatan yang tentu yang sing kulo sakit ngungsi kulo sakit nyewon pitulung kulo sakit nyiap tadi Nabi kejawi nantan ngasok panjenan nalikan ini pun jagat ini kebak bencana musibah masalah niki sambatin ini kumamu. Ya akramal khalqi mali man aludu bihi siwaka inda kululil hadithi l'amami maulaya siwaka inda kulun al-hadis illa mani maulaya salli wa sallim daiman abda ala habibika khairil khalqi. Jadi jagat dikit sa'anane wong niku kepingin noto kabeh. Ya Allah,
mbok gelem ditata menapa. Ora kudu kowe nata, lak sing penting niku jagat iki tentrem ayem lak ngaten. Dadi ora kotak ngur posisine awake dhewe iku kudu ditata, apa sing nata niku mboten penting. Nggih, mugi-mugi pun paling boten kula matur awake dhewe slamet. Ganteng renteng awake dhewe rangkulan ganteng tangan aja nganti udel. Selamat ning Kanjeng Nabi. Allahumma amin. Insyaallah selamat mugi-mugi. Para rawuh jamaah ingkang kula tresnani. Duka nyemangkaaken mboten ngertos kados pindang nopo situasi iki. Ora ana sing ngerti, ora ana sing weruh. Mugi Gusti Allah sing pirsa, nek Gusti Allah tentu pirsa. Dalane piye, kapan mangsane di Gusti Allah sing pirsa. Mugi-mugi mawon Allah paring kawelasan dhateng kita sedaya. Nek ana apa-apa yo wadulonan Gusti Allah. Insyaallah Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.